Bismillahirrahmanirrahim. Tambihatun muhimmatun. Hadhihi tambihatun muhimmatun. Utawi iki ku nerangno pira-pira pepenget atau peringatan muhimmatun kang penting. At-tambihul awal. Utawi tambah sing pertama iku ngene, al-muradu te kang den kersakno min qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh innal qur'ana unzila ala sab'ati akhrufin. Innal Qur'ana satemene Qur'an iku unzila den turun apa Qur'an ala sab'ati akhrufin ing atase 7 pira-pira cara. Wal harfu te maknane al harfu iku bi ma'nal wajhi lan nganggo makna cara. Wal harfu bi ma'nal wajhi utawi al murad min qauli nabi annal Qur'ana satemene Qur'an unzila iku diturun apa Qur'an ala hadi tausiati ing atase ikilah kejembaran. Bihaisu la tatajawazu sekiranya orang liwati apa wujuhul ikhtilafi apa perbedaan-perbedaan atau wajah-wajah ikhtilaf wajah perbedaan fi ada'il lafzi ing dalam nakakno lafat utawa makna al-wahidi kang siji orang liwati sab'ata ujuhin ing 7 pira-pira wajah. Ya niki rungokno tenan sing mengkaji napa sab'ah. Jadi yang dimaksud dengan 7 itu bukan jumlahnya napa 7, bahwa dalam membaca Quran itu ada kelonggaran apa? Ada kelonggaran dan kelonggaran itu pasti tidak melewati apa? 7. Tapi tidak harus setiap huruf atau setiap lafaz di Quran bisa dibaca apa? 7 model apa? 7 model. Sing masyhur gini wau misalnya Malik Yaumiddin kan partainya hanya 2, Malik bil Maddi. Di situ ada Asim dan Kisai, yang lainnya apa? Malik Yaumiddin bil Qasri. Baqi sab'ah selain siapa? Asim sama Kisai semuanya baca apa? Malik Yaumiddin apa bil Qasri. Kan berarti hanya napa? 2. Dados 7 niku namung napa? Unzila ala hadhihi tausiah. Jadi maknane 7 napa? Ada keluasan dalam cara membaca Quran. Tapi semuanya itu tidak akan melewati 7. Terus at-tambihus tsani. Kala dawuh sapa Makiun Imam Maki dawuh ngene, man tisapane wong dona iku nyangka sapa man. Anna qira'ataha ulail qurra'i sak temene bacaane mengkono-mengkono qurra, maksude qurra'us sab'ah. Kana fi en qaidin Imam Nafi' wa Asim lan Imam Asim. Anna qira'ataha ula hiya ya qira'atuha ula iku ala hrufu pira-pira huruf as-sab'atu kang 7. Allati kang fil hadis kang tetep ing dalam hadis faqad ghalata. Mongko teman-teman salah sapa man ghalatan kelan salah aziman kang gedhe. Jadi siapa yang mengira bahwa maksudnya Nabi unzilal Qur'an ala sab'ati akhrufin adalah qurra sab'ah itu sangat salah besar. Karena kita tahu ketika Nabi ngendikan itu belum ada qurra napa sab'ah. Qala dawuh sapa al-Makki. Wa ilzamu lan dadi netep, dadi konsekuensi maksudnya min hadza sang ikilah dawuh apa annama. Saat temene perkara kharaja kang metu apa ma'an qiraatiha ulai sab'ati sange wacanane mengkono-kono sab'ah. Bayane mimma sing perkara sabata kang tetep apa ma'an il aimati sing pira-pira imam wa ghairihim lan liyane aimah. Wa faqala nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisan mushaf. Apa sing yalzamu apa Allah yakuna ento ora ana apa ma kharaja. Ora ana iku Qur'anan iku Qur'an. La wa hadza utaiki ghalatun ku salah azimun kang gedhe. Kalau qiraah sab'ah itu yang dimaksud Rasulullah, maka konsekuensinya di luar sab'ah nanti kamu anggap tidak napa Quran, padahal itu termasuk napa Quran. Makanya biasanya setelah ditulis sab'ah ada qiraatul asyrah, ada qiraah arba'atan napa asyar supaya orang itu tidak terjebak dengan istilah napa sab'ah. Wasabahu ta'isbab fil iktisari dalam ringkas ala sab'ati ngatasi sab'ah. Ma'a anna fi a'immatil qurra'i sak temene sertane sak temene iku tetep ing dalem pira-pira ulama ahli qiraah. Man ana wong wa kang teman iku misluhum sepadane qurra'i sab'ah. Hifdzan apane apalane wa fadlan lan keutamaane wa ilman lan ilmune. Wa tisababul iktisar ngene annar ruwata sak temene pira-pira rawi anil a'immati sing pira-pira imam iku kanu ana sapa ruwat iku katsiron iku akeh jiddan lan banget. Falam matako sorot, maka semangsane wis dadi cendak, maksudnya dadi ana apa nggih cendak ku terbatas apa alhimamu pira-pira himmah, cita-cita sing luhur. Iktasaru mongko padha ngringkes sapa ulama, terus sapa wong akeh mimma sing perkara yuwafiku kang nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisane mushaf al-Utsmani kang bangsa Utsman
ringkes alama ing atase perkara ya sulu kang gampang apa hifdzuhu ngapal lemah watan do bitulan dadi kagebak apa alqiraatu wacanan bihi klan ma fanadzaru mongko padha ningali sapa ngake ilama mane wong istihara kang masyhur sapa man fisikati klan sikoh wal amanati lan amanah wa tulil umri lan suwene umur suwene khidmah fi mulazamatil qiraati ing dalem netepi qiraah wal ittifaqi lan cocok alal akhdhi ing atas sing alap anhu saking ikilah ma ruya atau ma yasulu khifdu fa afradu mongko padha ngijekno sapa ulama mingkuli misrin saking saben-saben kota bacane misrin nggih mboten misra karena ini bukan alamiah untuk kota tertentu netepno imaman ing imam wahidan kang siji walam yatruku lan ora ninggal sapa ulama ma'adzalika sertane ifrad mingkul misrin imaman ora ninggal naklama ing nukil perkara kana kang ana iku alih ing atas ima sapa al imatu pira-pira ulama ghairu haula kang saliyane sab'ah minal qiraati sing pira-pira qiraah walal qiraati bihi lan ora qiraah bihi kan ma'ruya ka qiraati Yaqub wa dene qiraah Yaqub wa fi Ja'far wa Syaibah wa ghairim lan liyane kabeh pun kula terangno nggih kanca-kanca sing nekuni sab'ah atau yang ndak nekuni sab'ah tapi biar tidak asing dengan istilah-istilah tenggene sab'ah. Ya kula terangno nggih, misale sab'ah nggih sing terkenal mawon kan Asim nggih. Asim misal. Asim kita meriwayati napa? Hafs. Berarti napa Hafs? Asim. Sebelum ini ada orang namanya Abdurrahman As-Sulami, sinten? Abdurrahman As-Sulami. Nah, An Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami. Terus teng mriki wonten Utsman. Nggih, Utsman bin Affan ya. Atau Ali atau Abdul bin Mas'ud. Terus teng mriki nembe Rasulullah. Berarti tokoh pinten Asim niku? Gangsal kan? Gangsal atau 4 ya. Kalau ngitungnya dari Asim berarti namung Asim Abdurrahman As-Sulami. Terus sinten? Utsman terus Rasulullah. Atau kita ngitung dari Hafs Asim terus sinten Abdurrahman As-Sulami Utsman Rasulullah. Rungokno tenan. Nah, ketika Rasulullah ngaji, rungokno nggih. Ben sampean ngerti gampang. Ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan. Tapi faktanya kayak ngajimu Mbak Utsman, ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Nur Salim atau sama Gus Najib. Jika menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda, kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal, harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan, karena terus piye Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jamun kasir, harus kelompok bes. Nah, penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng tok level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmaniyah terus. Kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, no? Nah lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili. Masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane kuning diwae kan cara Jawa liyane kuning di. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum, ya, pakai analogi apa? Umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anake 5, terus sing barep wali. Kabeh tanggamu yo bapake ahli. Nane kadang-kadang suruh junakal, aku ora dianggap anake ngono. Dadi iku ya mergo iku ya korban apa? Kobar sensi, terlalu sensitif. Dadi ya ngono kira-kira. Ya kok NU ya sama. NU ya cara wong sing ora sejarah akeh pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki ki sedanten kathah. Ya tapi wong akeh roe sing direkno ngono apa? Mbah Hasyim. Ya sanut wong akeh tapi kowe aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok iku kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Di maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja.
Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan. Sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Ora mbahmu tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamen. Nerangno kowe mergo angel gak gawe kias-kias iku. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok. Ngene-ngene iki ra ditulis. Hilang, wis anggere bangsa kere melarat, gak paham, hilang. Kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan hilang. Akhirnya kesane iku muridé Mbah Munawir Mbak Arwani. Tok, Mbak Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut tuh pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebeki buku ngoten kira-kira ngoten. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un katsir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kula suwun ngomong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak ngomong kan rata-rata ra iso maca kitab, tapi ngerti iki sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misalnya ana kiye kok temperamental. Jane sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun misalnya. Tapi dekne ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan mengampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten nih misalnya contoh gampang, contoh paling gampang. Wong nak diutang, itu kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso, iku ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usrotin fanaziratun, itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak kowe meh mati atau bojo meh mati lagi oleh utang. Utang krana kebutuhan, ora berdasar selera. Nah, utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat kowe ra iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya misalnya Hamdani meh mati, nak ra utang Kang Ali, beras 2 kilo iku mati. Iki mesti pangeran nyalahno Ali nak ra ngutangi. Nak ra iso nyaur misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa 2 kilo. Tapi saiki wong utang iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali mbek Hamdani kan yang pondok-pondok melarate. Suatu saat ya nganti saiki maksudnya misalnya. Nah, suatu saat misalnya Hamdani iki dadi gubernur. Amin. Oh, coba. Rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman podo melarate kan utang mau piro Pak? Piro enggak misalnya utang? 100.000 200.000 kan. Lah iki lho contone ulil, saya kan dadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni mriki, saya dadi mantune Iskandar SK, dadi pengasuh Asidikiyah misalnya. Uang kan gak mungkin ambek pengasuh Asidikiyah kok utang 100.000. Akhirnya plafonnya mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, mosok utang njuk nukokno keri, yo pantese njuk nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Iku paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya rungokno. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo yen mana Kang Ali? Konco padha melarate, terus saiki pengasuh Asidika 100 kene ning Jakarta utang 100.000. Wonge numpuk. Ora subut. Lah iku sing utang lama iku. Kaya aku wali barang ya digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha melarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki kelas. Berhubung kanca aku bature kene swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lha iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam dhewe, tidak utang yang dibenarkan syariat. Aturan mubayat wa in kana dzu usratin fanaziratun ila maisarah wa anta sadaqu. Mergo yo mau kan, misale kula niku melarat. Biasane beras 2 kilo seneng, dhuwit 100.000 seneng. Ketemu kanca melarat saiki dadi gubernur.
Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000 tuh. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pengiran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong naikno plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon padha misale kancane kok mesti kok RT gara-gara kanca gubernur oh dadekno bupati lho. Biayae tak nyalon bupati. Mosok di kanca gubernur dibiayai dadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane Bapak Rian sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca melarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur koyo ndekne sah nasihati gubernur. Padahal Kabupaten Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kena ndek kroni ketua PBNU sawangane iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lan aku kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia terus ngerasa ngalim koyo aku. Iku yo ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok wong sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Wis terlambat goblok wis wae lunga padahal dene ra melok di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Lah kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Eling-eling kelakuan ngono iku. Dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono, kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kowe terkait Utsman karena kebetulan ngajimu mbek Sayyidina Utsman. Ngaji mbek Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masif harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim kaya kula. Kowe nak ngaji wong Islam ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok iku macane ya Fatihah. Ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku, kene Fatihah, ormas iku Fatihah, kene tak kulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas liya kok rukuke sitok tak aku tak luruh ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok, kok nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok ono rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif, cocok tidak cocok bentuknya harus masif. Dan kita ku syukur. Makmum ormas sing kene ra cocok ya Fatihah, surat, rukuk ya sitok, bariku iktidal, bariku sujud di ping pindho. Hanya pengecualian wong sing mikir utang terus salat lali, iku pengecualian. Masih itu tapi iku kan kasusnya kasus lali. Napa? Lali. Bingung nanti makmum. Bareng waduh, takoki iki ini kok waduh, duwe masjid urung kebayar. Gas sing makmum sing di toko bangunan dadi entek tertekan secara psikologi. Diriyen ono kiai bangun pondok utange akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iku. Ya lagi cerita. Padahal ora utang pribadi lho utang. Walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur. Ya iku kula tekone badhe ngebrokno masyaallah alhamdulillah. Dadi kiai iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko. Mulane kiai aja pati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali supaya ngaji agak wani. Anu kula mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditakdir ora apa-apa, nek iso aja lah napa? Ruwet. Nek kowe ora apa-apa ki cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah, dadi eling-eling ya. Jadi sampean nak takok, kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir? Bayangno misalnya tiap ormas carane salat beda, kayak apa tersiksanya kita? Wong paling bodoh, terkenal paling bodoh ning kampung, nak salat dhuwur ya 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nak kebenaran gak masif kene ya melok repot, napa? Kene ya melok repot. Lah bayangno nek iku terjadi ning Quran. Terus Qurane wong Maroko ngene, Qurane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ini. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham ya?
Wis kira-kira ngono. Dong ya. Nah, kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab'ah iku mau istilah tok. Mosok murid Nabi mau 7. Mosok rawine mau 7. Dong ya. Ngono kok angel temen nerangno kudu sampe kene mubah. Amit tenan nerangno kowe. Aku isuk sering ngono takok. Ih maksude sab'ah wis ora bakat alim aja takok ruwet. Ngomong kaya rai-rai ini nerangno wis kudu mubang. Nanti kene kesel lho. Dong ya. Dong ya. Jadi kebetulan hadis ya padha. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah. Itu jenenge waqiatul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-sahihah. Iku waqiatul hal atau waqiatu ainin. Misalnya ngeten ya, Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tad'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku iku seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Terus kowe misale sok-sokan alim, tapi jelas goblok lah. Terus kowe muni ngene, hada Mu'ad rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora terima goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok. Ora ana hadis ya Abu Hurairah ini uhibbuka sing ana ya Mu'ad. Terus Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqiatu ainin kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi lafadz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqiatu ainin, apa waqiatu ain. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Padha Rasulullah dahar kurma, Rasulullah dahar zaitun, Rasulullah dahar apa di Mekah. Iku jenenge kutu tilkal bala. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulane Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat iku kuti ahlil barat. Orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng Nabi. Lah saiki kok melarat Indonesia terus mbok zakati kurma penuntune do linu tapi ya wis beras iku. Malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah mbek Imam Syafi'i disimpulkan iku jenenge kutu bala. Lah saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikno ning Arab ya saiki rong Jumatan, ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikno Arab. Lah jare Mbah Mun, nak bodoni iku ya sing rada ilmiah. Jare Mbah Mun nak guyon. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah kok ora Jumatan? Aku wis bar Jumatan nang Mekah, Jung. Jare Mbah Mun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji ning Mekah iku jek setengah 09.00 ora ono Jumatan. Nak badoni iku ilmiah sithik misale engko Cung aku Jumatan ning Mekah. Nak muni engko rada pantes, no? Muni wis bar. Setengah 09.00 sudah sik ngopi, Mbah. Mergo kene iku terpaut dong ya. Jadi kena bodoh niku sing ilmiah. Lah ngono iku wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya menulis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar iku samare kasus iku kata bar iku. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah kira-kira. Setengah 09.00 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah, setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah cek ditoto, sound sistemnya cek dites. Lan nek bodoni kok kaya nek utang bodoni iki sing pinter kok. Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Kesama nggih husnudzon iku wajib, mulane ora usah survei. Boleh Pak Ulil. Enggak bakat punya santri banyak. Enggak bakat punya santri banyak. Minyak uang. Santri akeh ono sing mergo anake kiai ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat.
Ini itu Pak Mulis, menantunya Pak Iskandar jadi kiai sih, kiai tenan, tapi dibully konco-koncone. Paling rusak banyak, jadi kiai ketemu konco itu rusak. Sing dieling-eling ku zaman dhisik. rusak. Ketemu suudzon berdata itu rusak. Iya kan. Suudzone konco kan berdata, wong duwe. Nak wong jaba suudzon kan tanpa data. Nak suudzone konco iku suudzone konco iku suudzon berdata. Apa? Akurat. Untungnya padha wae dadi akhire padha rawan dibuka wong padha wae. Ya eling-eling ya, dadi sampean ben ngerti, kanca-kanca sing fanatik sab'a iku ngerti ya, sab'a iku mu'ibaratun anil tausiah, anit tausiah. Karena gak mungkin ketika Rasulullah maos Quran kok pendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 gak mungkin. Mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Arwani itu kan bukan mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Kebetulan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Kebetulan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun ya kita sebut guru kita Mbah Mun. Muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan. Tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman. Paham ya? Setelah Utsman min Thoriqi Abdurrahman As-Sulami. Setelah itu min Thoriqi Asim yang meriwayati Hafiz. Itu sampai kita, misalnya kita akan punya sanad semua ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Itu paling gampang.